pupuh asmarandana. Bismillahirrahmanirrahim. Lawan jinari tamali sumalah Dewi Aisyah ing desa jalan pernah lan sinebut ing riwayat Si Abdul Qadir Jailani dug lagi raraing dangu aku guru ngaji Quran malah dados hafid Si Abdul Qadir pagedatang kenging supe lan guguru ngawas kitab fikih maring ulama abil wafa wastanipun ukel kang derebeten okel punika kasiwi dening se awas takhotob sawane mali gurune se abdi sangin mubarok putra ningali ingkang bangsa mahjumiluhum lan Syekh Muhyiddin Miharsa ing sagunging hadis Nabi kang sinelir sagunging ulama sing Abu Ghalib wastane kelawan saking Muhammad anak Hasan Bakillah lawan mali saking Abu Gonaim nenggi kang wasta lawan saking Abdul Qasim kang kaputra dening Ahmad Korhio iku bangsane biwasing liyane ikang lan ngaji ilmu adab serta sorof miwahnahu arud lan kitab ilmu mantek lawan ma'ani bading lawan ilmu lugot dening wasdane gurune Kisah Zakaria Yahya kota ningali ingkang bangsa Tabril dijilinuhum lan mali lumaban sahabat maring Hujatul Arifin Abul Khair Ahmad kang wasta putraning muslim bangsane dia punika ngaran Si Abdul Qadir ngalabi mutorekan sing riku lawan ilmu tata krama kalawan Si Abdul Qadir Jailani
ngalap hirqa punika saking astane gurune ingkang gagas Imam Qadhi Agus Said Mubarak Mahjumin lan Syekh Abdul Qadir Jailan ing masa iku menenge jamaning para aulia ingkang alim-alim kabeh miwakang mawi karamat lan sami marifat sedaya ginoronan sampun dan anak ingkang kalim dan mangkana Syekh Abdul Qadir linanggung saking sasama ning rewange ngaji kabeh malah saking ulama kang sami ginoronan sedaya pan sami kantun panguningane kandapan danira Syekh Abdul Qadir wonten kang guru sanunggal Imam Rabai wastane punika minangka sirahing sakeh ulama Imam Rabai pan sampun mantuk ing karamatullah mangka anak wong alim kang lungguh ing praja Baghdad sedaya amitara kabeh miwakang para ulama angulari kang paryoga minangka gagantenipun guna me sampun paradito dan anak ingkang paryoga minangka agantenana Imam Rabi lungguhe mung Syekh Abdul Qadir Jailan linanggung ing sasamaning para aulia agung kang lungguh ing para Baghdad mangkana Syekh Abdul Qadir wis kinon agantenana ing salungguhe gurune anglinggi madrasah maka sabunging sudagar kang sugi-sugi samia asung arta minangka perbeyane abad ciki madrasah agung kinarya pamurukane ing wong akeh maka wis dadi sampurna wong ngaji kata ing madrasah sampun gumuru wong ngaji ku
dalam kitab Barakah Syekh Abdul Qadir amurung ing wong saparaja ing waktu punika nengge hijrah Nabi winincal panca adus kali dasawarsa langkungipun maka kang umur ing etang Syekh Abdul Qadir Jailan nalika lungguh ing Baghdad kalaning dados genten Imam Rafi'i kang lina Syekh Abdul Qadir masa iku ingkang umur seket layan sabdawarsa kata wong kang ngunjungi anakani ing madrasah ulama lan para saleh serta dari beneran agung ingkang keramatake para wali anjung ing Syekh Abdul Qadir Jailan kalawan Syekh Abdul Qadir Jailan ngalap madhab Imam Hambali wastane kang sinukan dening Allah wonten dening kang keramat ing Syekh Abdul Qadir masyhur dan kongang yen jinandaka lawan datang kongang malih caritane dawakena Syekh Muhyiddin karamate pansampun kalukingrat kesebuting daro peraja ing dalam kitab kasebut datan kena wowo kurang lawan lewi amadangi amin lewi beciking aulia amin kang tinada sapaate amin lan muga-muga nyapaatana kalawan leleberaning Allah kang maha luhur ingkang amur baing alam ya Allah karamati wan sambukum legani wasafa'ati Syekh Abdul Qadir Al-Jalani wa nikmati Syekh Abdul Qadir Al-Jalani wa su'ali Syekh Abdul Qadir Al-Jalani wa barakati khususnya sahibul hajjah sekeluarga besar berikut jamaah bi barakati bisafa'ati Syekh Abdul Qadir Al-Jalani bi barakati Al-Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin amin alhamdulillah.